ireng. Jeneng tulang. Bebas lagi. Ojo ketokne aku. Ora apa-apa. Dikaneni wong akeh kok Endi Mbak Maton? Endi Mbak Maton? Bebas lagi. Ngono ya. Bebas aku. Bebas lagi. Ayo maju. Bebas lah. Ayo maju. Piye bebas ya? Ayo maju. Pangan lagi. Pangan. Ora pangan wani kucing. Pangan sih sekali. Tempe nih. Lek wani kucing gak oleh pangan sik. Jadi mare ngompol. Pangan sih mine. Oh iya weh. Sopan. Sop-sopan. Sing masak sapa? Mari. Mbak sapa? Tak mungi ibumu rene pengen ngene turu ngene roman sedina ae kok balik neh no piye? Gelem. Gelem ya. Ya. Diterne kok. Heeh. Apa bener nenek ya. Heeh. Sampai Pak Ninja. Numpak ninja tak tren numpak ninja ya. Iki Ini mau. betul betul. Gede betul. Iki kok diterne kok sore dicikok barene. Ya. Turu kono sewengi. Dulu karo suami bilang Ayu rene. Besok nenek ya. Pisan-pisan ndak jago ngono boleh Mas Mot. ya. Pisan-pisan wong iki ben ngrugur turu. Ora nunggu. Bebas aku. Bebas aku. Film Tak Pamili kira turu kasur ae. Heeh.